sesuai dengan yang kita sampaikan di muka. Nah, ndak kesuwen tutur ketawur kok ndak malah ra ono guna panidai. Cak Yuda karo sapa iki mau? Cak Yuda CS pokoke ngono. Monggo Mas diserampake. Monggo Cak. Yo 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 yo. Rada adoh iki nggon kulon. Kok nesu ta kowe iki? Kowe iki kudune seneng, kudune bangga. Wes mandek. Gentu-gentu. Kowe iki kok iso malah nesu-nesu iki lho. Wong ora nesu piye ta? Wong kanca-kanca ki seneng nabuhi kowe kok malah kowe nesu. Ora kok arep nabuhi seneng ora. Lah apa? Arep mateni aku. Lah kok iso arep mateni kowe iki lho. Wong ronggongan wis mengke-mengke sampe 5. Lah kuwi kan kudune ya seneng wong ditambahi lho. Wong mangan sithik ditambahi seneng. Duit sithik tambahi seneng. Lah kowe joget sithik tambahi kan kudune ya seneng ta kowe iki. Ya ndang bongko kuwi. Kok ndang bongko. Ayo njaluk ngapura karo kanca-kanca. Kanca-kanca. Ngapura iki. Ana iso ngono ki lho model kok. Ayo kene mundur kene.
aimu no. Wong nesu wong njaluk ngapura kok ngelokne iki lho. Nek njaluk ngapura ya njaluk ngapura ora oleh nesu. Innallaha Ma'asabirin. wong sabar. Ditresnani Gusti Allah. Gini ya paham ngono lho kowe. Paham. Ora oleh nesu. Nggih. Wilujeng dalu bocange. Wilujeng dalu Cak Yuda. Alhamdulillah wa syukurillah dalu punika saged kepanggih wonten ing desa ingkang tangine awan. Kok iso? Karipan. Koripan. Oh Koripan nggih. Koripan. Alhamdulillah langsung mapan sowan wonten dalemipun pangarsane langsung wonten ing Songsong Agung wonten ing Desa Koripan inggih panjenengane Bapak Kepala Desa inggih Mbah Lurah Notol. Suyono. Alah Suyono niku wis enek sing kenal pokoke Notol niku lurah paling ses sak Kecamatan Bungkal. Wah, jan hebat Pak Suyono alias Mbah Notol niku none gak apa-apa tole iki lho. Sing dadi perkara. Nggih, tapi alhamdulillah wa syukurillah pangapunten sanget kala wau ora dirandat. Lah pripun transite tuwebeh. Transite ha niku teng ajeng gene Mas Imam Polo mantune Bu Wasini niku. Wih jajanane metu kabeh roti, aqua. Alah tak kira lak disugone bae kon tuku. Tapi nggih mboten masalah, alhamdulillah saged sowan teng dalemipun Bapak Suyono. Daleme ingkang pundi to Mas Pak Suyono niku? Nggih menika ingkang sebelah menika. Oh ingkang sebelah menika. Wah asma kinarya japa Suyono. Su ki tegese sugih bondo donya ora dienggo dhewe tapi dimanfaatne kanggo kabeh para wargane. Iya. Ya iki kepala desa sing kena kanggo patuladan kanggo keluarga lan para wargane. Lho Mbak Lurah, nggih padha lho sesuk iki. Nata bale wisma, nata keluarga, nata masyarakat dilandasi welas asih lan kebak katresnan. Mbah Suyono, lurah nggon kowe kula terjemahne sae ngeten iki, medun kula diamplopi sak yuta Mas. Saestu tapi nek Mbah Lurah Koripan ya embuh maraya. Niku wau sik sore mun teko. Pripun? Sapa masidane pelawake? Cak Yuda karo Cak Trondol. Mondol, Mbah. Cak Trondol. Niki namine Cak Notol. Sampe ta Cak sampe ta kowe? Cak Dobol. Cak Mondol niki sampean lak dereng pirsa to Cak Mondol niku sinten? Dereng. Cak Mondol niku asline adalah seorang CEO yang lagi menyamar sebagai seorang dagelan. Ini adalah CEO PT Laguna. Bergerak dalam bidang tusuk gigi. Mosok bidangnya tusuk gigi. Niki Mas Mondol alhamdulillah iso sowan neteng dalemipun Bapak Suyono anggenipun panjenengane netepi darmaning sepuh. Darmane wong tua wonten telu. Siji paring asma sing apik kangge putrane, sing loro minterke utawa nyekolahne, sing nomor telu nikahke lamun wis dewasa. Mpun sah anggenipun dados tiyang sepuh netepi darmane wong tua telune wis diaturke. Lunas wajibe Cak Yuda. Lunas, wah sak wernane hiburan tontonan niki lho diundang kabeh kalih Pak Suyono. Ndak umum. Tayub ora trima sedina sewengi. Urung campur sarine. Karah Mbah Notol nek karo aku tarah ya kanca kentel tenan. Lho kanca ngene to. Ha ngene lho. Alah biyen tapi nalika nom-nomane utawa nalika isih timur. Alhamdulillah. Nggih mun ngeten. Lho anu salat ember maksudnya. Malah nemen sampean niku kok. Mboten Pak Suyono niku kagem contoh anak putu, kagem contoh sedaya para warga netepi darmaning sepuh namung nderek ndedonga. Mugi-mugi anggenipun mangkon samadyaning bebrayan agung panjenengane Mas Hafid kalian Mbak Afin dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Allahumma amin. Pikantuk momongan soleh-solehah Allahumma amin. Migunani tumrap nusa bangsa lan agama Allahumma amin. Iki lho kanthi barokallahu laka wa baraka alaika wa jamaah bainakum fil khair. Mugi-mugi rumah tanggane kebak barokah lan dicedhakke marang wong-wong kang sing apik utawa sing becik. Iki sing penting Mas Mondol ya ta? Ya, sing penting ndongakne manten ngono kuwi. Lah apa ya iso ndonga kaya aku ngene iki.
Yo iso nyapo nang basa Arab ngono lho. Heeh. Mbok kira aku ora iso kok. Wong kowe ya kembarane Pak Lurah kok ya. Iso kok Jenenge omeh padha lho. Pak Lurah Pak sapa mau? tak notol. Lah kowe Nondol. ya meh padha ngono lho jane. Berarti ya iso kowe. Iso. Tutur-tutur kanggo temanten kok ora awake dhewe iki ngguroni ora ning awake dhewe iki sharing. Apa to awake dhewe iki melu ndonga kanggo temanten saklorone, ora ana lupute ya ta. Ayo coba kowe ndonga kanggo temanten Mas Hafid kalau Mbak iki Alvin. Oh, Kak. Mbak Nasya. Nasya. Heeh. Iki mugi-mugi teman kalih kula dongaaken. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika. Iki lho ki cangkem apa to jane? Heh Mas, Ponorogo lho. Pono ki ngerti raga ki awak lho. Mulat sarira hang rasa wani ngerti ning awake dhewe gudange para alim ulama, gedunge para kiai lho. Kowe kok iso ngucapmu tembung mendonga kok mbleset ki lho. Lah saiki wong padha basa Arabe kaya awakmu. Piye njajal alon atau piye lah mendonga ki lho. Rungokno to. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. He cah kucluk, cah gendeng, cah pekok. Kuwi ngono donga kanggo turu. Ya ampun, donga kanggo turu. Bocah gendeng, bocah kucluk, bocah pekok. Manten nek nandang turu kapan metengi. Wah, wis bleset, wis ngeten iki, wah. Jurusane masa minggu. Jurusane kok mrono ya pancen bener pangajape wong tuwa, pangajape pini sepuh ki ndang bisa momong putu. Putra temanten sakloro ndang oleh golek kencana sing bangkit tata jalma, putra sing soleh lan putri sing solehah. Kuwi wis pangajape wong sepuh. Tapi ya ora kaya ngono. Rumah tangga supaya rumah tanggane sakinah mawaddah lan warahmah kuwi landhesana kanthi tresna asih lan kebak kawelasan. Paling ora kan kowe ya iso menehi conto to. Wong nek omah-omah ki kudu piye? Kudu piye? Lah keluargane Mbah Lurah ka ben piye ngono. Yo ben ngono ae. Piye to ki? Enggak maksudnya keluargane Mbah Lurah ya ana ki lho ben maju dikapakne. Disuruh. Lah. Waplok busane kok. Lah ben maju kok. Tegese kan kowe ya duwe pituwah-pituwah utawa pitutur. Lah Mas ya dikaya ngapa ala tanpa rupa kan panjenengan mboten pirsa to. Mas Mondol menika sejatine sinten? Sinten Pak Yudha? Asma Kinarya Japa. Nek kula Yuda, yu punika Rahayuda menika Widada. Mugi paring karahayon lan kawidadan keselamatan keluargane Bapak Suyono. Lah menika Mondol. Sapa tandal jenengmu ki? Mondol. Ada artinya. Ada artinya. Mo kuwi 5. Ndol. Ndol kuwi 1. Oh balak ndol kae siji ya. Oh iya. Mo kuwi 5. ndol kuwi yang artinya wong urip ning alam donya kuwi aja nganti 5 wektu salat 5 wektu. Lho kok aja nganti salat 5 wektu piye to? Aja nganti lali salat 5 wektu. Oh. Mo kuwi kudu nindakake salat 5 wektu. Lan ndol kuwi 1. apa kuwi sing dikarepno siji? Siji sing disembah Allah Subhanahu wa taala. Bar umroh iki mletik tenan. Mletik tenan. Lah niki bar tahalul niki, Pak. Mulai saka umroh menika terus dicukur niki bar tahayul niki. Nganti kaya giyok ribuan tahun lho. Lah nggih sae lho sirahipun nuwun sewu lho nggih. Malah nyolot banter bae. Ndek ben ora patiya lho saiki lah kok. Gethuk asale saka tela endasku remuk kiko bayaran pira sing arep bayar ki lho sapa kok iso wong ki nek pengen bayaran wong nek pengen opah kudu gembregah. Betul. Ha, paling ora awakmu tutur sembur kanggo temantene. Nasihat. Ha, manten ki kudu piye? Kene ae nek tapuk pisane kok. Ben maju disurung. Ya ora. Jenenge awake dhewe iki rasah nuturi. Wong Pak Yono kuwi wis menehi conto. Lah kok iso? Pas duwe gawe mantenan iki wis ngewehi conto. Contone nyenekno adat adat Jawa. Jenenge kuwi wilujengan utawa selamatan utawa bancaan.
Lah karepmu, karepe kuwi nggo nyontoni nggo temanten sak klorone. dadi sakjroning wilujengan, sakjroning slametan, sakjroning bancaan kuwi ternyata enek maknane. Enek maknane. Kanggo nuturi temanten sak klorone. Kamangka sajroning bancaan kae ana buceng, ya, ana tumpeng, ya, ana panggang, ana kulup. Lho kae enek karepe. Wah, nyuwun pangapunten lho. Nggih. Mumpung menika wedalipun wedal sae pas 15 purnama. Kersanipun pukulun Bathara Mandala medharaken bab punika. Nggih. Ala ustaz aku dadi dewa. Wah, pripun kowe kok iso ngomong nek sakjroning bancaan ana maksude ana karepe. Enek karepe kabeh. Ana buceng, tumpeng, panggang, kulup. Kabeh kuwi enek artine. Sing pertama buceng. Manten lanang nek arep mlebu kudu sing kenceng. Nah, iki bahaya lho iki, bleset nah iki lambemu lho kok mesti kaya ngene iki lho jane lambe apa iki kok mesti kaya ngene iki lho jane lambe apa ngono lho sik to apa kowe iki aja tampah solo dhisik salah tampa kok tampah solo piye aja salah tampa dhisik kok iso ki lho maksude manten anyar nek arep mlebu kudu sing kenceng. Kuwi maksude apa? Maksude manten lanang kuwi nek arep mlebu ning rumah tangga kudu sing kenceng pikirane, kenceng tekate, aja nganti ragu-ragu. Wah, edan. Tenan jalma limpat seprapat tamat, bathok bolu isi ndut iki jantan. Isi madu. Madune ceblok ning ndutane ketok reget. Ketok leh kiri. Kuwi buceng, sakbare buceng ana meneh. Tumpeng manten lanang nek arep metu kudu sing mempeng. Wah, iki arahe niki lho Mas kok merti parake mrono ya masa menggok ngeres iki ketoke bareng nglungguhi wedi ketoke kok ngeres ki to lah nek metu kudu sing mempeng iki maksude sing artine manten lanang nek arep metu golek rejeki metu golek pangupa jiwa kudu sing mempeng. Aja mung turu ning omah. Edan Mas Mondol bucange ternyata kok iso kaya ngono to. Tenan kula ya gumun kok. Kula percaya, kula nyekseni piyambak pancen Mas Mondol niku anggere jam 12 munggah, uteke encer. Saking encere ndengi metu kok kuping bareng ya Ndol. Mosok ya metu kok kuping penyakit kuwi. Kuwi bab tumpeng. Saiki sing nomor 3 panggang. Apakah artinya panggang? Manten lanang nek wis numpang ndang dibenggang. Iki wis tuwa kuwi lho. Tontonan bisa kanggo tuntunan sing kebak tatanan. Wayang kulit ki budaya adiluhung lho, tinggalane para wali, para alim ulama lho. Nek lambemu clemong omonganmu parake wis menjurus ke hal-hal yang tidak positif kuwi mari jatuh harga diri sebagai seniman. Nggih to Mas? Wong sing ngresi ya kowe kuwi ya. Sing ngresi kowe kuwi lho. Ya kowe kuwi wong ora ngerti. Lah kok iso panggang wingi apa? Nek manten lanang nek wis numpang ndang dibenggang. Lah kuwi apa? Perang ngeres ngono kuwi. Maksude Mas, apa? Maksude manten kini wis bar dadi manten. Aja mung arep numpang ning wong tuwa, ndang duwe anggit, duwe pikiran benggang pengen omah-omah dhewe. Yang artinya mandiri. Iya Mas. Ganteng oleh we, tapi pekok lho. Yo ternyata ngados ngeten lho. CEO kok ya. Dadi panggang ki nek numpang ndang dibenggang bisa omah-omah dhewe, bisa mandiri. Malah ki mang Pak Yono wis WA karo aku. Ora ujar, ora kaul, ora sah ngenteni sesuk, ngenteni esuk mben bar duwe gawe gletak. Omah ngarep arep dipasrahne karo mantene. Alhamdulillah manten sedina entuk omah ngarep. Wah, omah ngarep sing ndi? Lah ki terapi. Wo, kon ngewangi bayari bayari terop. Ora kok Pak Suyono wong Sembodo kok kuwi nang gone panggang. Terus sing terakhir kulup. Manten lanang nek wis kaku ndang dicelup. Nggih ta, mrono nek to parakmu. Nek kaku kok iso ndang dicelup ki lho. Lambene ki lho kok mesti kebak wiso cangkemmu ki.
kok iso mula lah omonganmu kok mesti ngono nek kaku dadi celup ki maksude apa wong lanang iso enek sing wateke kaku panas atine betul dadi wong wedok kudu iso dadi banyu dang dicelup ning banyu ben ora panas atine ben ora sida gegeran nek sing lanang kaku sing wedok ndang kudu siapne banyu supaya ndang siram dicelup lah nek gak ndang disiapno banyu biasane manten lanang kuwi nyelup ning daerah liya ngono ha kuwi malah kowe nemen malah ning Dumbanten wis tutup wong kok iso ya ora ngono kuwi pitutur ra ketang saklimah kanggo temanten kamangka nek temanten kuwi nulat cara lelakon ketoprak sing wis kepungkur ana critane Panji Asmara Bangun Dewi Sekartaji manten wedok ki bawate Dewi Sekartaji Dewi kuwi kembang Dewi kuwi wedok Sekar kuwi kembang Taji kuwi entup dadi manten wedok kuwi wong wedok sing wayahe dientup sing lanang Panji Asmara Bangun Panji kuwi pusaka Asmara kuwi seneng Bangun kuwi tangi dadi manten lanang duwe pusaka sing siap nggo ngentup senengane tangi lah nek wis tangi dienggo apa dienggo ngentup ngentup sapa ngentup manten wedok lah berarti kan wis awake dhewe nglesakna anakne pitutur awake dhewe tetembangan diaturke kanggo para sing keparang pinarak lenggah mumpung disiapne lho widowati sing sakmono akeh ses kabeh niki tur iki pilihane Pak Suyono kabeh pokok sing gak iso nayup ha minggat sing gak iso nayup odor pokoke odor sampai odol ha kowe diwenangake milih sing ndi jajal aja cengengesan lho dagelan kok iso lho sapa iki lho ndang cak-cak kok goblok ora milih iki aku kuwi aja mbok sing iki lho sebelah kene karo tekan kene senenganmu kok iso milih sing piye lha sing kuwatot lho yo aja yo iki ae kok iso lah yo enek Mbak Sulis Eva lah kan yo diurut kok ini terus kene kan yo kenek pertama yo ngingeti kene sik termak sret pindah ning Mbak Sulis wah waranggono cacah wonten 6 nggih Mas 6 menika tak itu kowe milih salah siji sing mbok pilih sing ndi ayo coba milih salah minggu Mbak Sulis duduk